Ndak sing diselehno. Ndak sing selehno ngene ku. Ya. Selehno. Lah kok penak men disayang. Aku ora tau dilus-lus. Mosok bringo sing ceketet. Mosok bringo sing ceketet ngene. Dewane iki pirang mosok Dua wae ya. 10 cm. Mok enek iku 10 cm. Cah wedok mosok brengose kaya ngono. Masa bringosmu ana 10 cm? Ndelok irunge suwathek iki. Suwathek iki.